Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngersanipun para alim, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu. Enten boten ibu nggih? Eh enten nih. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, tidak ketinggalan boten kimutan adik-adik sing rajin niki adik-adik. Sedaya mugi-mugi kita sedaya wonten ing santen punika angsal rito sangking Allah subhanahu wa ta'ala, angsal laufirah sangking Allah subhanahu wa ta'ala, angsal keberkahan sangking Allah subhanahu wa ta'ala, berkah umur kita sedaya, berkah rizki kita sedaya, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah subhanahu wa ta'ala, ngelajengaken pengaosan kultum sebelum berbuka puasa bapak ibu. Pengenane sampun dalam sampai angken dumanteng panjenengan. Hikmah fadilah manfaah ipun poso manfaatipun bulan suci Ramadan. Nah, pengenane sampun kula sampaiaken bulan Ramadan niku dipun wastani bulan suci, wingane sampun dalam jelasaken. Kranten napa kranten bulan Ramadan niku kuatah sebutan, niku kuatah julukan ing pundi kranten niku sesuai dengan napa, dengan hikmah manfaatipun bulan suci Ramadan. Wengenane sampun dalam jelasaken, wengenane bulan suci Ramadan disebut bulan rahmah, syahrur rahmah, bulan kasih sayang. Napa kok dipunwastani bulan kasih sayang? Kranten wonten ing bulan suci Ramadan Allah maringi kasih sayang dumateng kita sedaya. Nggih Pak Bu, nggih wingi sampun dalem jelasaken. Sing duki nggih ngertos, sing boten duki tanpat boten kula baleni. Bulan baleni ngoten. Ngoten. Sajeng Pak Mutin napa ngaji bulan baleni ngoten. Ngoten Pak Mutin nggih. Pak Mutin aktif kok ngoten. Lah niki Allah membuktikan kasih sayang kepada makhluk iku nuduhaken dumateng kita, kita wonten ing bulan suci Ramadan kedah napa, kedah melahirkan sifat kasih sayang kita dumateng apa, dumateng makhluk ingkang gesang wonten ing alam dunia punika. Kata niki bulan rahmah, bulan kasih sayang, berarti iku nedahaken dumateng kita, kita ngedahakan, ngelahirakan sifat kasih sayang. Sifat kasih sayang, sifat kasih sayang, perbuatan kasih sayang, niku napa perbuatan ingkang saged, ingkang onten manfaat tentu mateng tiyang sanes. Niku ngoten Pak. Ngoten nggih. Kranten napa kranten Allah pun sasi sayang dumateng kita, kita kok boten sasi sayang, Allah nggih akan mengambil tarik kasih sayangnya pun. Nanten baik. Kan irhamu mang fil ardi yarhamukum mang fis sama. Irhamu podo kasih sado welahas no sira kabeh mang fil ardi wong-wong sing ana ing bumi. Yarhamukum bakal melasikum ing sira kabeh mang fis sama e makhluk sing ana ing langit. Niku ngoten Pak. Kita dituntut oleh Allah wonten ing bulan Ramadan niki supados kita napa lemah lembut, kasih sayang, ojo emosinan, ojo ngamuang, ojo misuh-misuhan, apa sing lemah lembut niku ngoten. Sinoso
napa nggih anake rada mbotok beling titik-titik di sabdi apa timpet mawon. Nuntun kasih sayang ngingaten nggih. Panten iki bulan rahmah. Mengkhawatirkan ketika kita mboten gadah sifat rahmah, kasih sayang Allah mencabut kasih sayang dumateng kita. Panten napa, Pak, Bu, tiyang ingkang mboten dirahmati Allah iku hidupe mesti sengsara. Budhayane mesti seret. Napa nggih rezekine mesti seret nek wong tidak dirahmati Allah. Lha niku ngenten. Kranten napa, Pak? Ketika orang ingin mendapatkan kasih sayang Allah, sejauh mana dia kasih sayang kepada apa? Kepada tetangga kita, kepada manusia yang lain. Ngenten. Wonten hadis jelasaken napa? Allah akan menolong hamba selama orang hamba itu akan menolong apa? Menolong hamba yang lain. Bi'auni abdihi. Niku ngoten. Allah tergantung kasih sayang kita, Pak. Ketika kita apa iku kepada orang lain kasih sayang. Allah akan kasih sayang kepada kita tergantung sejauh mana kita kasih sayang kita. Itu balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Meskipun apa Pak kita sampun melasi tiang wonten nggih, wonten tiang kita welasi, tapi tiang niku mboten bales kebaikan itu wis jar-jar no mboten usah dipun apa diundat-undat basa jateng. Nak Malang napa Pak? Pak Mudi napa? Sami gitu wae enggak usah. Iku bakal sing bales langsung Allah. Allah enggak ada sifat rahmah. Berarti kita rahmah kepada orang lain, Allah pasti apa rahmah itu mateng kita. Kalau kita memisui orang lain bakal dibuisi oleh Gusti Allah niku ngaten. Kita membenci orang lain, Allah akan membenci kita. Niku ngaten mila ten bulan suci Ramadan niku dinwastani Syahrul Rahmah. Bulan kasih sayang niku nedahaken ketika kita ingin mendapatkan rahmah dari Allah maka besarkanlah sifat kasih sayang kita kepada makhluk lain. Itu intinya dumateng rencang-rencang kita, tonggo-tonggo kita, kalih sinten saudara-saudara kita, Pak ngoten. Niku lajeng napa bulan Ramadan diwastani napa? Syahrul Maghfirah. Ini sampun dalam jelasaken nggih. Syahrul Maghfirah napa? Bulan ing pundi sedaya dosa-dosane makhluk dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Kecuali setunggal, itu syirik kepada Allah. Ketika menawi tiyang niku syirik kepada Allah, syirik niku nggih menyekutukan Allah, menganggap ada Tuhan selain Allah niku nami syirik. Percaya luweh percaya kalau liyane Allah iku jenis syirik. Contoh aku ragu narak nggawa dukun iki contone ngoten iki. Aku lho dodolan. Narak entuk jimate kalsu gunung kawi ga iso laris, iku luweh percaya karo dukune tidak percaya. Iku dikhawatirkan merusak keimanan. Hati-hati, Pak. Mengatakan bulan suci Ramadan ini dinamikan apa Syahrul Maghfirah, dosa-dosa diampuni dening Allah setunggal. Kalau memang kita menyapa melakukan setunggal Syahrul Siam, pengennya sama dalam jelasakan, dipun wastani Syahrul Siam juga, keranten apa, temriki diwajibakan untuk puasa, Pak. Masal dalam sama jelasakan, Pak, Syahrul Siam. Ramadan iki dipun wastani Syahrul Siam keranten kunci password untuk mendapatkan maghfirah dan rahmah iku pertama adalah puasa yang sampun dalam dasaken. Gak ngoten ramadan, semut boten ramadan. Pesih nggih. Oh nggih alhamdulillah Pak Mudin no milingan mantep. Nggih. Kanti iki wajib puasa. Makanya jangan pun hafal dalile. Ulama-ulama pun ulama, kiai ustad-ustad pun dalile pun jangkep sedanten. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat niki jelasaken napa kita diwajibaken untuk puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba iku diwajibaken. Mantan
Kanten nopo temriku ya ayuhalandi, kalau para ulama tafsir menjelaskan ya ayuhalandi itu dengan puasa itu orang akan mendapatkan derajat keimanan, keyakinan yang kuat, Pak. Makanya puasa itu password kuncinya, Pak. Untuk mendapatkan derajat keimanan yang kuat itu adalah dengan jalan puasa Ramadan. Makanya kulon penolak wali dumateng panjenengan sedaya, ampun ngantos ten bulan suci Ramadan ki mboten poso, ya Allah sangat rugi saestu tiyang mboten poso Ramadan sangat rugi. Kanten napa? Setunggal akan mendapatkan keimanan, keyakinan yang mantap di dalam hati, yang kedua akan mendapatkan rahmah dari Allah Subhanahu wa taala wa sami dalam dasaken, yang ketiga akan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu kewetnya, passwordnya adalah dengan puasa. Ngoten. Ya ayo lan kutiba din wajibaken kok ayate jelas. Kutiba iku wajib sudah apa sudah termaktub ngoten dijelasaken ngoten. Nggih. Mila jenengan wajib poso sing sampun balik, ngeten nggih. Sing dereng balik nggih mboten wajib, kaya arek jenengan mboten wajib niki. Tapi poso latihan nggih sae alhamdulillah. Le poso ora le sampean? Pak, le poso ora sampean? Poso, poso ora le? Poso. Nggih alhamdulillah poso cilik-cilik poso. Ngeten. Sinaosa mboten wajib, kanten wajibe poso kan sampun balik nggih. Balik Islam dan berakal. Ngoten. Makane kalau berdasarkan etniku ketika orang-orang niku mboten poso wonten ing bulan suci Ramadan dipertanyakan ke akal sehatnya karena syaratnya itu akal, berakal, Pak. Nanti jenengan nak merasa tidak berakal, berarti nak wong mboten berakal niku napa le? Napa? Napa Pak Mutin? Saya mboten berakal kenapa nggih? Lah niku lah paham jenengan. Kalau tiang niku merasa punya berakal ya monggo nglampahi puasa. Niku ngaten, ayate niku jelas ngoten nggih. Mila sangkop nika monggo kita nemen-nemeni anggen kita puasa ngaten. Puasa niku gampang kok Pak. Saestu gampang. Nganten. Rukune kan gampang nganten nggih. Rukune kan gampang. Kene sampun dipun jelasaken nggih. Niat kalih napa? Untuk rukun napa? Kalih napa njaga wonten jarak panjarak mutah niku membatalkan. Nganten nggih niku. Niku pokoke rukune poso niku namung kalih niat kalih menjaga sesuatu apa ngeker sesuatu yang membatalkan niku ngaten. Tapi yang membatalkan poso niku kathah. Contohnya napa? Contohnya napa? Napa kumpul bojone niku poso. Mlebokno ten bolongang niku batal. Jarak muntah-muntah niku batal. Kathah lah ngoten nggih. Makane napa? Jarak muntah-muntah nggih batal. Terus napa? Ikhti napa niku istimta napa istimna ngeluarkan sperma nggih membatalkan puasa niku ngaten. Tapi nangis mboten batal Pak Mudin. Kan kadang weh nek poso gak oleh nangis batal mboten. Sing batal niku luwe mlebu balik malah utawa mlebu cangkem mboten madaran niku sing batal. Tapi nangis e ten mriki niku mboten batal. Lho, wong Jawa kayak ngoten, iku tujuannya ngeneng-ngeneng bocah sing nangis. Ini kowe poso kan nangis batal, langsung meneng kan ngoten. Tapi wong tuwa nangis yo, wong ra poso kan meneng ngoten. Cacilik mawon nggih, sing poso diel nangis ben agak batal, dinek tangis saiki wong wis wong tuwa. Oh gak nangis, oh gak melah poso kan ngoten iku eman. Dan niku ngoten. Nak bahas poso niki panjang lebar, panjang kali apa panjang kali lebar. Lek panjang jadine luas, oh, lebar sekali, panjang kali lebar ngoten. Sak pertemuan mboten jangkep. Kula ngajar ten UIN mawon, bahas poso niku 4 pertemuan. Ngoten. Niku kula buka pertanyaan sak jelas-jelasaken. Niku ngoten nggih. Kanthi wastani saharus siam poso bulan diwajibkan di mana itu bagi umat manusia itu
diwajibkan untuk melakukan puasa. Karena dalam jangka satu tahun itu adalah cuma satu bulan diwajibkan. Itu ngoten. Lah, niku sahrul siam. Sahrul maghfirah sampun kalawau. Bulan Ramadan diwan maghfirah, ketika kita sampun ngelampahi puasa, kita jaminan diampuni dosa-dosa kita. Wau sampun dalam jelasaken selain dosa napa? Dosa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, menganggap sesuatu punya kekuatan, sesuatu punya yang hebat melebihi kehebatan Allah Subhanahu wa taala, niku syirik. Maka hati-hati panjenengan. Ngoten. Kadang sing napa tiyang sadian, kadang kan ngoten nggih, hati-hati. Tiyang sadian kadang kan golek dukun rono, golek dukun kene, aku narang nggo iki gak apa gak napa gak laris dodol aku. Sapa sing dadi laris kan Gusti Allah. Kabeh napa niku? Makane kula nate disanjang rencang sing ngertos. Ten peken-peken ngarep ngaten peken-peken ngoten lho, boten peken mriki, ten peken-peken mriko. Ngajeng iku wonten setane kabeh. Tapi mboten kula, kula mboten ngertos. Pak rencang kula nate, Ustaz napa anu Gus? Niku lho, ning pokone kuwi ana wong ngiler. Astagfirullahalazim. Apa tujuane Gus? Ben apa? Bil masakane sedep. Lho wonten ngoten. Toko iku lho Gus, anu Gus kalau napa Gus ya ngoten. Sering kalau melampan dalu ngoten. Pas ten Uin. Niku ana ning ngeten. Oh, ana cah cilik waki. Lho ngoten. Niku napa? Niku berarti mboten percaya adane Allah Subhanahu wa taala, lebih percaya karo jin setan gentayangan. Niku ngoten. Nah, temen iki mboten ngertos kula, Pak. Tapi rencang Gus kula sing rencang kula Gus niku pas melampah kalih kula ten Singosari putih. Gus napa anu Gus kula ngoten. Lho. Wonten cacile wah kita ngajeng tokone. Mboten ketingal kula wis tak ilmu njenengan. Kula mentel mawon kula mboten ngertos natane. Iku ngoten. Berarti tiang niku napa lebih percaya kalih makhluk selain apa makhluk tinimbang percaya kalih Allah Subhanahu wa taala niku mengkhawatirkan. Makanya ten bulan suci Ramadan ketika puasa paham-paham ngoten insyaallah akan luntur piyambak, akan menghilangkan keyakinan kepada makhluk-makhluk semacam itu, lebih yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku hikmahe puasa, Pak. Ngoten nggih. Mangane kula wangsuli malih ampun ngantos ten bulan niki mboten nglampahi puasa. Nggih alhamdulillah arek-arek niki juga gelem puasa latihan. Ngoten nggih, al biasa minal kulina. Ha ngoten nggih, wong biasa puasa ku goro-goro kulino. Kak ngoten, awet cilik gak dilatih gede-gede ya mohan ngoten. Awet cilik gak dilatih salat ya moh salat. Ngoten. Kak ngoten Pak Mudin nggih, niku ngoten. Pak Mudin ora anu awet cilik latihan andan, makane rajin andan Pak Mudin. Nggih Pak Mudin nggih. Dan niku mila sangka menika niku adalah apa nama-nama dari bulan Ramadan sesuai dengan hikmah fadilah manfaat wonten ing bulan Ramadan punika. Ngoten nggih. Kula kinten sampun niku ajeng kula ngoten nggih. Ngoten. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaat sinasa sekedhik ngoten nggih. Enten ingkang tangkat monggo wonten napa-napa monggo Bapak. Yang santri dukun. Oh, hukume dukun pripun? Hukume dukun niku tergantung sing didukuna niku napa, Pak? Nggih. Sing didukuna niku napa? Contoh, sing didukuna anake ndablek ben rajin angsal. Tapi dukuna tak dukuna ben kowe minggat koma haram. Tergantung tujuane dukuna napa? Dukun napa nggih dukun nggih. Golek tamba niku nggih. Ning dukun ben apa ben awakku waras sehat ibadah angsal. Tergantung tujuane dukun ku napa. Tur ketika dukun lihat tata cara dia ritual. Tur sing jenengan dukun niku ahli ibadah napa mboten? Nak mboten ahli ibadah jangan jenengan dekati. Ahli ibadah, setunggal ahli ibadah, kedua tata carane sesuai aturan syariat napa mboten, ketiga tujuane panjenengan. Ngoten. Tujuane dukun iku napa? Kedua, tiange carane dukune niku pripun? Ngoten. Oh gak tau ngibadah isane mbak apa niku ning sor wit-wit tok gak tau ngibadah blas contone gak usah deketi.
Dia ibadah tapi carane salah. Lah niku mboten sah, tergantung ngoten. Angsal tergantung tata cara ngoten. Ngoten Pak nggih. Ngoten nggih niku. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alamin. Allahumma anfa'na bima lam tana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma ayyidna bi ibadatik. Allahumma arina haqqa tibah wa istinaba. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa lajabta berahmati arhamar rahimin. Rabbana dhulamna anfusana wa ilam tanfulna min khamsirin. Allahumma awrubana atina fid dunya hasanah. Dan Rasulullah ala Sayyidina Muhammadin sallam. Subhana Rabb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah al-Fatiha. Alafu minkum wa Allahumma fiqh lami tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.